ale Habib Ja'far diparingi ngeten iki. Allah, kula wedi banget wedi kula nek digoleki bojo maneh. Ngeri, kula jan dredhek sampe sak niki dredhek kula dereng mantun. Khawatir kula mengke nek kula wangsul niku ya digawani apa ngono. Cara biasane kula wangsul ngaji ngoten digawani jajan napa-napa wedi kula niki mengke enten bojone. Beh teko ngomah statusi bojoku iso rungkat. Alhamdulillah. Jane kula pingine rada santai, tapi kula dadak niki wae dadak bentrok jadwale wonten kholimbah kula. Kula lekas nyaman apa nek enek sing ngobong abang abang-abang niku lho. Ndah neon niku nek ngebung sarunge masuk. Latu-latune iso gosong kabeh. Inggih to sing abang-abang ka -abang mau masuk kula lekas seneng dadak dipateni. ngerti yang ngono aku mang yang gue geni apa biye no. cocok cocok ini ku saking semangat ini sulawatan lo ket wau wow, masya Allah bahagia susah susah no pemawon buatan kelingan sampean kulo ini kulo ini kau wow, saking seneng ini. padahal niki dereng mantun sulawatan nih target ada sampai subuh kali Habib Jaafar cek mulai tok niki lebih dah kulo wes so peh ya Allah dan Saking seneng mas, so semangat tangan ini, ini, ini. Gek kalau keker ibu-ibu sing lemu-lemu yang ini, ini. Tak keker kita eleke iyo sampe suwek barang. Masa Allah. Tapi sing paling penting, sampean sedoyo, panjin dengan sedoyo bu. Mas, mbak, bu, pak, hadir di majelis malam ini. Saya yakin ini penuh dengan berkah. Saya yakin pulang dari sini semua membuat berkah yang sangat banyak. Terus kalau yakin, insya Allah semua hajat-hajat pun panjenengan, dipun ijabai dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Tak kayak kabar api. Ini misalnya ibu-ibu sing rapat di tiga idwe karo Juni rapat Jatah dijata, bujuni panggang ngejak geana anak, eh tapi ratau nyangoni, ya panggang jaluk dimasak masak nih sing enak, tapi yo kak tahu kayak idwe, bocah-bocah iki sing mamane statusnya rungkat, statusnya klebus, wes ora usah khawatir, mulai kok ini tak jamin masalah-masalahmu tuntas. Keranten pun apa? Lo gulon duit dalile, muni ini duit dalile. An badil -ba hukamai, ayat atiba ulu kulub. Salah satu asya atau farijul husoso. Dinukil dari sebagian hukamak ulama-ulama sing ahli hikmah, ulama-ulama sing ahli ngobati ati. Ini kini dawuh ngoten niku, bahwa ada tiga perkara yang dapat menghilangkan kesusahan. Dengan senajan ngene ini, ini aku yakin ning omah masalahe akeh. Yakin aku tenanan. Wis pucet nggih gitu, to, Bu, nggih. Gitu. Kadung ning -gitu, kene ngene ning kene sesuk ngono didodok angsuran, Bu. Waduh, sirah kok dibleki bataku pitu, iya to? Lah, tapi mboten usah khawatir. Mantep tenan dherek Habib Jaafar. Mantap, tenan JMC Senan. Apa sampai sampe gelem ragat nggowo-ngobong-obong barang kuwi. Syukur-syukur ngebong sarungmu, poh mning aku. Kuwi iso viral tenan. Ada latu-latu terbakar. <laughs> Cocok kuwi. Eh, iso mlebu TikTok kowe, eh. Sik-sik iki mari nyelenting teko ngendi-ngendi. Kula iki nek kadung asik ngene iki wis ra nyambung teko ngendi-ngendi. Sik, iki tak terus, Onok telung perkara sing ampuh ngilang nih kesusahan. Ada tiga perkara Bu Ida. Pun saya yakin nek PPT napa TKM. Pun to setelah niki wah duit, dhuwit insyaallah. Lho tenanan pokok bentahun taun rawone Habib Jakfar. Wah. Masyaallah. Nek sing ceramah Akan mawon wong kula niki rada ndredeg jane. Lho ceramah ning Habib Jakfar malah ndredeg lho ini cilik dewi, kuru dewi, kaya rakupen. ngene ya. <laughs> kok ngene iki tak kendel-kendelne ngene iki penak nyawang ngono ngene iki sate ora karo-karuan sik iki tak omongne ya enek telung perkara sing ampuh niki sing dawuh ulama ahli hikmah ketika kamu memiliki kesusahan kesumpekan apapun ada tiga perkara yang sangat ampuh yang bisa menghilangkan kesusahan-kesusahan tersebut yang pertama adalah zikrullahi ta'ala. Zikir datang Gusti Allah. La alhamdulillah ketika kita duduk di GMC. Mantun Habib Ja'far Tawassul. Isini mung zikir dan sholawat kepada Nabi Muhammad SAW. Ini adalah termasuk zikir datang Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Allah, niki kan lengkap jenengan tanpa disadari dijak mau la ilaha illallah la ilaha illallah niku cara dihitung lo Tapi sampean narakroso to. Mulakno mulih kok semisal bocah-bocah ngene iki mangkat JMC nan, wong susah, mulih nek mesti prengas, prenges. Padahal dhewe wis wong liya. Tapi panggak tatak. Krono opo JMC ora sepele. Ngono, gak popo. Kowe ninggalne ni aku ra popo, penting Habib Jaafar tetep ning hatiku. Loh, Lho. Edi ngono. Hah, oh, oh, bocah iki wis nemen ora payu kudu pinter nguatne atine dhewe. <laughs> Terus ya zikir ning Gusti Allah, berarti JMC wis tuntas. Iki mang kabeh zikir, tak tingali ibu-ibu kae mang kabeh wis raketang karo ngowoh-ngowoh. Muga-muga ora keceblakan tewel, Bu. Niku tapi kabeh zikir. Terus manut niku sing nomor kalih. Niki ya neh ning kene, ning majelis kene ya enek neh. Apa sing kesusahan? Sing nomor kalih adalah walikau minal ulama iwa bertemu dengan kekasih-kekasih Allah dari golongan orang-orang yang soleh lah Niki masa Allah tidak diragukan Habib Ja'far ini acarane bentinten namun solawatan Tok beri wonten Habib Ali, wonten Habib Anis, wonten Habib Muhammad Iki wong soleh tok Ben la awake dhewe iki nek ngilmune dibanding bliyo-bliyo ora enek Apa nek awakmu ibih? Masyaallah, lah wong kuwe jam 10 wis info mokel. <laughs> info mokel. Kopi yo, kopi gratisan, warung enek geبري ngendi yo? <laughs> wis. Sampeyan cetuk wong soleh-soleh ngeten iki, kekasih Gusti Allah sekelas Habib Jakfar. Para habaib-habaib teng mriki, masyaallah, Bu. Pun tuntas. Wes saiki nek percaya. So yeah. Lah, ibu-ibu sing kudung ungu mantuk-mantuk lho. Heh, uh, jenengan pirsa wajah Habib-Habib niki lho, Bu. Maslahat tuntas nggon Tuntas bahkan kali bojone lali to. Lah. <laughs> no, nyawang kula nggih to. Ki kok lumayan bagus ngoten nggih. Lho, kowe iki mesti ra trima iki nyapa to. Mesti ra trima niki, tak ruhih tenan kowe ra trima. <laughs> Lagi, ternyata cedok oleh piantun soleh, mulakan nih, no aku cocok ngitin ini, sampe ini nih, solawatan atau ngaji, golek oh nggen ngarpedewi, golek nggen ngarpedewi. Kronon apa, ketika panjendengan ini mirsani, wajah ini beliau-beliau, ini pun beliau -beliau, niki bis, luntas ne, 70% dari masalah-masalah panjendengan. Lagi, susah-susah hilang, susah-susah hilang, mulakan nih no ini apa ini, emang, wayah Habib Ja'far ngejak ngitin, wow. apa enek wangi macam cuwe orang enek tak dulu ika bengo oh, ini ini baru enek singi sini sini karpet dewi wayah wayah habib jakar dah wah mang lo enek jmc sing wanita sing laki laki uno oh, i sini sini karpet dewi Ya Allah bahagia itu sesederhana ini, masya Allah luar biasa. mulai nanti kita pak, hei awak muncah lanang-lanang, nak pengen bahagia serasa aneh-aneh, malah kadang poso-poso info mendem, Bocah itu kok? Wes, mungkin-mungkin sadar. Poso-poso malah karaoke. Bocah itu kok? Wes, mungkin-mungkin sadar. Uang sing diharani syukuran ini ngerti ini. li Menyalurkan nikmat untuk menuju ketaatan kepada Allah. Allah kok enek wong tasakuran ulang tahun malah maksiat. Wes malah ngenekne acara sing ora-ora. Weh, niki cara suge gak suwi. Tapi ketika seseorang itu memiliki keistikoman religius, mulakno kaya PTTKM ini, Masya Allah luar biasa. Lho garwo ini Bu Ida, ini orang Turki lho, deloken. Wajahe nek karo awakmu 1120. Ora 1112, 1120. Lho tenanan, wong aku mang linggo jejer foto itu, ya Allah ketok mau sil kaya rakopen. Gengsi banget aku. Tenanan kuwi tenana. tak edit tenan tak durne awakku. Lihatlah ada orang Turki, masya Allah senyumnya. Ini rungim bangir tenanan orang kaya kowe, suntikan. Ini tenanan. Krononnya apa? Ternyata budaya ini. Pokok syukuran, demene habaib Demene sholawatan, masya Allah. Dan tombol wong susah sing nomor teluk. Wa galamul hukamai ay al-laliya ala, ala khairul dunya wal akhirah. Ini sampaian pengen, enggak dua kesusahan-kesusahan. seneng ngrungok nih dawuh dawuh hikmah saking ulama-ulama yang mengajak ketaatan sing nyelamat nih al edwin dunyo ahi, akhirat nasihati ulama ahli hikmah sing menunjukkan terhadap kebaikan dunyo akhir akhirat lah ini kita jmc pun enten milo kalau yakin saya yakin 100 persen wes ora puluh persen yakin ini enek sing susah-susah susah, -susah, susah hilang susah hilang, lo yakin umure barokah. Dan untuk PT TKM Bu Ida sekeluarga, luar biasa Bu Ida, saya yakin PT TKM akan sulit, kecoro merosot sulit. Lunyan bayang nih, sing dungak nih pirang ewan, masa Allah ya Allah, saat minim nih nih, ulang tahun kok kayak gini. Ya sehingga tadi gitu loh, pulau ini kerap Bu Ida. Tidak ada kesuksesan yang bertahan lama tanpa keistikoman religius. Sampean ora iso sukses suwi nek ra duwe keistimewaan religius. Tapi nek koyo PT TKM iki kok keistimewaan religius mbentang taun Habib Jaafar pun to. Iki tambah iso-iso pabrik sak Jakarta iki nek bidah ngeri tenan iki. Lho iki tenanan, deloken wong kok religius, alah dadi crazy iri terus dewe ta viral-viral. Crazy iri paling alah mek pirang taun bar, yo, bar. Nggih, 2 taun, 3 taun mobil iki pintu enek limo, Grand Max. Mari kuwi Eh, aku gen rada pantes iki nek kecepeten ya ora penak. Aku pomoro rada selawatane ngono piye? Eh. Ben ben Beb, ora tak rada gaya-gaya titik ngono you know. gen. Aku ra diseneni Habib Jawara. Engko aku di voice note, beh wau kok kekedhapen nuna susah ayan. Awad di tenan ar-Rabib masamu. Nek karo kowei jang belas. Lek-lekan kentel. Ora-ora. <gulau> eh, iki kabin dua yang hajat nombor ten? Gak ada? Dua yang kepinginan nombor ten? Mungkin matur Nabi Putra Abdullah, sampeyan jawab Nabiullah Muhammad. Angkatan tanganmu sing dur. Oke? Okay. Sing ragel mengangkat tangannya, adungannya tangannya? Sing munikiting cah-cah loh ya. Aku raya ya. Terus engkau wajah maulayasa, mengge hadirah GMC gen nabuh, wajah teratuk-teratuk-teratuk, ngonowi. nganan ngiri ngene yeah, ya, sing kumpak ya. Yeah, Di nek pancen aideh ini butuh rahmatnya Gusti Allah. Di duduh ne pancen trisno karo kanjeng Nabi Muhammad SAW. Sing ragem tang angkat tangan ini, tangan ini nyawa? Cah-cah ya, cah aku. yo diangkat tangane ini weh, dungken sing semangat mausholawat sing gerakken tangan nih semangat mau sholawat sedaya hajat-hajat ini pun ijaaba ini Allah subhanahu wa ta'ala wangsul saking meiki angsal kebungan- kebungan saking Allah subhanahu wa ta'ala rezeine lancar umure Barokah nik koso istiqomah lan mukim-mugilamet donya akhirat bejo-donya akhirat Masya Allah pun penting istiqomah nggih. agungi pangapunten Bu Ida, matur suun luar biasa acara njenengan. Mboten nyangka kula nek ngeten iki inja Allah. Jan koyo mantu tenan lho saiki jek ndredhek aku. Bayangno wong ae dewe jek enom dikalungi ngene ora-ora. kelingan sing wis-wis. Ha. Eh, insyaallah pun pokok njenengan selawatan nderek Dawih Habib Jawhar wis iki arep mari jam derekaken Pantang pulang sebelum mahal kiam, oke. Okay. Nah, aku kan, weh, sentuh izin, aku enggak apa-apa. Oh, sesok kapan-kapan aku tak eneh, weh. Weh, tenang-tenang, enek Drone itu yang enggak umun loh, weh. Aku memang jalan itu yang umun, ini enggak macam orang. Oh, enek oh, ini ngawah-ngawah aja, umun-umun, apa, ngis ngisi-ngisi ini, Pun, pula ginteng cekap, pula ngapun telinga enggak ngadah, weh. mawon, mungkin-mungkin sehat-sehat, weh. Oke, ngapun telinga kathah Mugi-mugi kula nggih angsal syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saking kula cekap semantan, Wal minkum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.